kejadian napa mawon sing kedadosan tengene wulan Suro, khususnya tanggal 11 Suro, tanggal 11 Muharram atau sebutannya Asyura. Niki tengene salah setunggal kitab namanya kitab I'anatul Thalibin fi Al-Fadhi Fathil Mu'in. Niku disebutaken tengene tanggal 11 Suro, 11 Muharram utawa sing disebut Asyura. Niku wonten 22 kejadian luar biasa, kejadian istimewa. Ini ku sing pertama taubatin Nabi Adam ditampa kali Allah. Nabi Adam niku kan mandhap teng bumi diparingi ijazah donga Rabbana dzalamna anfusana wa
wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Nah, terus akhirnya ditampi tobaté kali Allah ngene tanggal sedasa Suro. Terus Nabi Idris diangkat tenggene langit sekawan niku nggih tanggal sedasa Suro. Nabi Idris niku nate gadah rencang, gadah kanca malaikat Israil, tapi kawitan mboten ngertos nek niku malaikat Israil kawitan mboten ngertos. Terus dijak melampah-melampah dangune 3 dinten. Selama 3 dinten niku Nabi Idris poso nggih, tapi enten bukane, enten dahare. Dilalah rencange niki mboten dahar selama 3 dinten. Terus curiga kok ana wong gak mangan 3 dina. Terus ditangguti jenengan saestune sinten? Kok 3 dina betah men ora mangan. Ora lemes ora. Kurang iki sakjane nggih malaikat Israil. Kula ngancani jenengan. Lah aku kapene mati nggih boten namung rencane jenengan. Awakmu tugasnya nyabut nyawa nggih. Lah rasane dijabut nyawane niku ya napa? Nggih, ngapunten kula namung tugasnya jabut nyawa. Saya aku jajalan jabuten. Nabi Idris niku ndonga njaluk dijabut nyawane. Terus kali malaikat dhisik lho nggih mboten pareng pun enten jadwale. Jadwale jenengan derek. Terus ndonga ten Allah. Ya Allah kula nyuwun ngertos rasane dijabut nyawa. Kali Allah diangsalaken oleh dan jabut. Akhirnya dijabut nyawa. Wah, sakit luar biasa. Lu lorone koyok ngene dijabut nyawa. Lho ana Nabi Idris jenengan termasuk kali para nabi para rasul niku makhluk tiyang sing kula oleh jabut nyawa paling alus paling lembut. Niku jabut nyawane nabi, jabut nyawane rasul. Lah jare paling alus lah kok lorone koyok ngene. Dandane wong sing dudu nabi dudu rasul. Mantun-mantun dibalekno nyawane terus pengen melampah-melampah tenggene langit. Melampah-melampah berlangit ningali neraka, ningali swarga. Dilalah mlebet swarga niku kerasan. Mboten purun medal. Wah, akhirnya terus kali Allah ya wis ra apa-apa gak usah metu teko swarga, wis ngibadah nang langit, panggenane tenggene langit sekawan. Makanya pas waya Isra Mi'raj niku kepanggih kali Nabi Idris kanthi Nabi Muhammad. Terus nomor 3 Nabi Nuh mandhap saka kapal. Kan saking banjir Nabi Nuh niku dangune 6 wulan. Mboten sedina rong dina niku banjir 6 wulan. Nabi Nuh teng nginggile kapal. Terus napa niku wis banjire pun surut. Tapi dereng wantun mandhap. Engko nek mandhap ya nek napa gak lunyu, gak becek. Akhirnya ngengken ngutus niki manuk gagak. Manuk gagak ana ngecek lemahe wis iso diincaki apa durung. Dikengen ngecek. Wis iso dinggoni napa durung, cara ditanduri wis iso ditanduri ta. Dilalah manuk gagak niki khianat. Tambah mangani batang-batang. Mboten nglaksanakno dawuhe Nabi Nuh. Akhir disabdo karo Nabi Nuh. Manuk paling elek ya manuk gagak warnane ireng. Terus ngutus yang kedua manuk merpati. Merpati diutus. Merpati manut kali Nabi Nuh diutus, tangannya dicai dioser-oser sikile. Sampai enten warnane abang. Terus kundur ten Nabi Nuh, ditinggali Nabi Nuh. Oh ya iki ana tengere abang nang sikile. Berarti lemahe wis iso dinggoni, wis iso ditanggung. Akhirnya Nabi Nuh kali balane niku mandhap saka kapal tanggal 11 Suro. Terus Nabi Ibrahim niku dislametno Allah saking genine Raja Namrud niku nggih tanggal 11 wonten kobong gambar belas. Kali Allah genine niku didhawuhi ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Geni dadi adem, dadi nyelametno. Akhirnya Nabi Ibrahim selamat. Terus Nabi Musa nampa kitab Taurat niku nggih tenggene tanggal 11 Suro. Nabi Yusuf di penjara
difitnah mergo wong wedok ten istana niku terus akhirnya mlebet penjara, medal saka penjara bebas niku nggih tanggal 11 Suro. Nabi Yakub abahe Nabi Yusuf, nangisi Nabi Yusuf mergo kelangan pirang-pirang tahun, enten sing sanjang 40 tahun, enten sing sanjang 50 tahun. Kelangan putrane sampai 50 tahun. Sampai mula sampai sakit mripate niku, boten saged mirsani. Terus Nabi Yusuf ngirim jubahe kengken ngusapno teng wajahe Nabi Yakub, akhirnya sehat. Nah, sehat itu tanggal 11 Suro. Nabi Ayub dicoba Allah mergo difitnah, dihasuti karo iblis, kena napa penyakit kulit. Niku disehatno Allah ya tanggal 11 Suro. Nabi Yunus ceritane kan diuntal iwak nggih, diuntal iwak dangune 3 dinten teng ngene weteng iwak. Teng weteng iwak niku ndonga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Niku sampai 3 dinten. Akhirnya terus medal saking weteng iwak nggih teng ngene pantai niku nggih tanggal kedadosane 11 Suro. Terus Bani Israil umat Nabi Musa niku melayu saka kejarane Firaun kali tentarane terus ngadepi segoro merah. Iku nek umpama ngarepe segara mburine raja Firaun. Akhirnya terus Nabi Musa didhawuhi Allah kengken nutukno tongkate niku. Akhirnya terus segarane minyak niku terbelah niku dadi 12 dalan. Mergo umat Nabi Musa niku enten 12 kabilah. Akhirnya terus melampas selamat Firaun nututi sak bala tentarane ditutup maneh segarane mati ambles niku nggih kedadosane tanggal 11 Suro. Makanya tiyang Yahudi umat Nabi Musa niku sampai saniki tasik mrengeti tanggal 11 Suro. Terus Nabi Daud, nah Nabi Daud niku nate dalam tanda petik ya kesalahan. Sajane nggih mboten salah, cuma mboten patut ngono ae. Nabi Daud niki kan gadah garwa. Gadah garwa mek 99. Garwane Nabi Daud niku. 99. Mboten trima loro, Bu. Jenengan loro wis muring-muring. Nabi Daud niku duwe garwa 99. Empun 99 niku ngesir tiang estri garwane prajurit pasukan. Terus ditimbali prajurit, aku ngesir bojomu. Kira-kira oleh apa ora? Lho, jenenge pasukan yo gak oleh bantah perintahe raja. Nabi Daud itu raja. Akhirnya terus bojone dipegang. Nabi Daud dereng sempat nikah. Terus kali Allah dituruni malaikat kali, sing malaikat niki jelma dadi menungso sing lagi geger. Ada akhi lahu tis'un anak jatuh wali anak jatuh wahida. Nabi Daud tangga kula niku pun gadah wedhus 99. Jek pengin ngepek wedhus kula, padahal kula namung gadah setunggal. Niku kira-kira pripun keputusane? Nabi Daud ditanggeti ngono. Terus Nabi Daud duka. Yo sing duwe 99 wedhus yo murka, ora oleh dolen. Wis duwe 99 kok jek ngepek wae kancane sing jek duwe siji. Niku Nabi Daud piyambak. Terus Nabi Daud lho, kok koyo ceritaku iki. Akhirnya Nabi Daud terus taubat. Oh ya Allah, niki Allah ngelingno aku. Ya wis gak sido aku gak sido. Nah, tapi dilalah niku takdire Nabi Daud tetep nikah kali sing niku wae. Tetep nikah karena justru lek dinikah Nabi iku kan mulya saestu. Wong wis dikandani pegat wis ana judul liyane nikah kali Nabi Daud dan alhamdulillah mung riwayat iki. Niku dari istri ke-100 niku lahirlah Nabi Sulaiman alaihis salam. Nah, Nabi Sulaiman niku putra dari istri ke-100 Nabi Sulaiman. Niku nggih kedadosane tanggal 11 Suro. Nabi Sulaiman putrane Nabi Daud niku nate wekdal alit kan cerdas sangat.
Bahkan Nabi Daud niku nate duwe masalah. Keputusane mboten sepinten adil. Sing saged mutusi adil niku Nabi Sulaiman. Padahal tasih alit, tasih bocah kaya ngene. Lah niku nate diparingi pilihan kali Allah. Nabi Sulaiman sampai milih ndi? Milih ilmu dadi wong alim, milih bondo donya dadi wong sugih, apa milih jabatan dadi raja? Ayo. Putrane jenengan nek diparingi pilihan ngono kira-kira milih ndi? Milih ilmu dadi wong alim, ya diceluk wong alim ngono ae, wong pinter, wong ustaz ngono ae. Utawa duwe bondo donya dadi wong sugih, utawa duwe jabatan dadi raja. Nah, dilalah Nabi Sulaiman itu milih napa? Ilmu. Milih ilmu, kuwi penting ilmu. Bondo donya gak duwe ilmu amblas. Jabatan gak duwe ilmu amblas Ustaz. Tapi nek duwe ilmu, bondo donya melok, jabatan yo melok. Makanya pas Nabi Sulaiman milih ilmu niku diparingi tiga-tiga. Ilmu yo diparingi, bondo donya diparingi, kerajaan dadi raja yo diparingi. Makanya Nabi Sulaiman itu satu di antara 4 raja dunia sing ngerajani sak donya. Mboten namung sak negara tapi sak negara. Terus Nabi Muhammad SAW niku didhawuhi Allah, dinyatakan kali Allah bahwa kesalahan Nabi Muhammad niku saderenge lan sakwise pun di ngapura Allah. Kaya tengene surat Al-Fatah niku. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara. Wis sadurunge salah wis disepuro. Nah, bukan berarti Nabi duwe salah, mboten wong iki gurung salah kok. Nah, berarti ndudurno nek kemuliaane Kanjeng Nabi. Terus Allah dadekno dunya niki kawitane nggih tanggal 11 Suro. Ngedukno udan tanggal 11 Suro pertama. Rahmat tentunya nggih tanggal 11 Suro. Allah dadosaken arsy. Arsy niki ya wis barang gaib, kita mboten ngertos bentuke ya napa. Pokoke arsy. Niki nggih tanggal 11 Suro. 11 Suro. Allahul Mahfuz bal huwa Qur'anun Majid fi lauhin mahfuz. Niku dititahno Allah nggih tanggal 11 Suro. Terus Al-Qalam nek di bahasa Indonesia ya pena, tapi mboten pena kaya pulpen mboten. Ghaib. Nun wal qalami wa ma yasturun. Nah niku didadosaken Allah nggih tanggal 11 Suro. Terus Allah dadosaken malaikat Jibril di tanggal 11 Suro. Nabi Isa diangkat teng langit diselametno saking kejarane wong Yahudi niku nggih tanggal 11 Suro. Terus kiamat niku nggih kedadosane tanggal 11 Suro. Munggu riwayat niki. Nek jenengan tambahi kalau riwayat hadis tentang alamatus sa'a, tanda-tanda kiamat. Kiamat niku bakal kedadosan dinten Jumat nggih. Jumat nggih. Sering kira nggih, kiamat niku bakal kedadosan dinten Jumat. Ten mriki diaturaken mangke dinten kiamat niku kedadosane tanggal 11 Suro. Wis dinteni ae. Kapan tanggal 11 Suro dawah dinten Jumat. Jenengan eling-eling. Dek wingi kita pas minum susu mriki. Pas minum susu lak kaya ngene iki ya, Selasa malam Rebo. Dinten 1 Suro ini kan Selasa malam Rebo nek itu kan Ru'yatul Hilal. Mergo kan Senin niku tasik dereng ningali hilal. Tas akhirnya diistiqmalno Selasa malam Rebo nembe tanggal 1 Suro. Diitung ae Selasa malam Rebo. Berarti ngitungnya kat mulai Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Pas Jumat benjing itu tanggal 11 Suro. Hati-hati kiamat. Wis aku pesen tok wis. Mbok iku kedadosane napa Jumat benjing napa cek ditunda. Soalnya nggih lek dicocokno dawuhe loro iki riwayat loro dikumpulno dadi siji ya. Berarti kiamat itu bakal kedadosan tanggal 11 Suro pas dinten Jumat. Lah benjing pas dinten Jumat. Pun selain niku, selain 22 peristiwa niki kan 22 peristiwa niki kedadosane tenggene tanggal 11 Suro, 1 hari niki.
Nah, sing ngandhape niki kula padosaken teng ngene buku-buku kitab-kitab sejarah. Kitab sejarah zaman Kanjeng Nabi lan sakbandane Kanjeng Nabi. Kata sak jan upake kula mendhet 17 tok ya sakan. Niki sing kedadosane ten wulan Sura pada umumnya. Mboten namung tanggal 12 tapi pada wulan Sura. Enten perang, enten Syariah niku ya utusan perang nggih. Nah niki sing paling penting kula sampaikan. Sing kula waosaken nggih. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menikah dengan Sayyidah Rayhanah binti Zaid radhiyallahu anha. Niku kedadosane nggih wulan Sura tahun 6 Hijriah. Wulan Sura tahun 6 Hijriah. Berarti Nabi niku nate nikah wulan Sura. Mboten namung pisan, Pak. Ten F jenengan tingali. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menikah dengan Sayyidah Ummu Habibah. Nami asline Romlah binti Abi Sufyan radhiyallahu anha. Niku nggih disebutkan sejarah nikahe wulan Sura tahun 6 Hijriah utawa riwayat lintune tahun 7 Hijriah. Berarti Nabi niku nate nikah wulan Sura. Nek jenengan badhe mantu wulan Sura, monggo kula dukung. Monggo mboten napa-napa. Mergi Nabi niku yo nate nyontono nikah wulan rata-rata wong lak mboten wani nggih, Mbah nggih. Gak wani nikah wulan Sura, mbok kene apa. Hitungane gak cocok macam-macam lho. Padahal Nabi niku nikahe wulan Sura. Ngoten. Justru jenengan kula aturaken. Nabi mboten nate nikah wulan besar. Mboten nate, Pak. Nabi nikah wulan besar pisane ra tau. Nabi. Jenengan padosi teng sejarah. Bene lek kula keliru mboten napa jenengan koreksi. Kula pun madosi pirang-pirang kitab. Kula waos pirang-pirang halaman. Enten nek 200 halaman kuwi, Pak. Kula padosi Kanjeng Nabi nikah wulan besar niku tahun pinten kali sinten? Mboten nate blas. Bahkan wulan Sura niku ping kali enten sing tunggal riwayat ping 3. Nabi nikah niku wulan Sura, wulan Muharram. Lah wong-wong akeh-akeh nikah bulan besar. Lah saiki jenengan tanggel mawon. Sampeyan nikah mantu wulan besar niku melu nabi sapa? Nabi kita Muhammad iki mboten nate nikah wulan besar. Kula mboten gedhing wong nikah wulan besar mboten. Ampun salah paham iki mboten. Tapi mboten enten contone. Yang jelas Nabi mboten nate nyontoh. Karena ngenten, Pak. Wulan besar iku wulan apik. Wulan apik saya. Cuma wulan besar niku wulane Allah gada damel ageng. Gada damel ageng. Punya ibadah besar di bulan Dzulhijjah niku, bulan besar niku ada ibadah besar. Wulane besar, ibadah besar. Napa niku? Haji. Haji lak wulan besar, butuh biaya besar. Apa maneh ngenteni wakune sedang. Terus enten napa niku ibadah malih kurban, yo lumayan besar, paling titik 3 juta 4 juta ya, nggih mboten. Lah, kathah tiyang niku mboten iso kurban, mergo duwite wis digawe nyumbang. Pak, wayahe wulan besar, Pak, akeh mantu, akeh rewang, akeh jagung, akeh sumbangan. Akhire ra iso kurban. Ya niku mergo nyaingi Allah. Niku mending nek jenengan teng dina kiamat ngadepi Allah ya napa niku. Kula mboten gedhing masalah niku nikahe mboten, tapi monggo mangke ditelaah malih nggih. Mangke nek dadosno tiyang akhire ra iso nglakoni ibadah niku gara-gara akhire kakean jagung macam-macam akhire dadi masalah. Wis haji mawon lah. Haji ngenteni sampai mungkin 20, 18 bahkan sakniki 30, 40 tahun di ngenteni nek daftar. Wis ngenteni 40 tahun, nyiapno dhuwit yo 50 juta luwih 100 juta iso. Dilalah terus kabeh mantu. Gagal mergo wis ngenteni 40 juta. Mboten mungkin Pak Lilo, Pak. Mboten mungkin Lilo. Wah, aku ngenteni 40 tahun nek kongkon gagal mergo mantu yo mo. Oh niki kata peristiwa-peristiwa niki. Sing paling penting malih niki terakhir abjati sing ki tragedi Karbala. Tragedi Karbala niku nama satu tempat. Satu tempat jenenge Karbala. Teng Karbala niku putune Kanjeng Nabi, wayahe Kanjeng Nabi niku
Sayyidina Al-Husain bin Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku sedo mati syahid dipateni niku nggih wulan Suro tanggal sedoso wulan Suro tahun 61 Hijriah. Nah, nek umpami jenengan boten wani mantu wulan Suro, alasane mergo niki boten apa, Pak? Aku gak wani mantu wulan Suro. Lha apa? Wulan Suro niku wulan prihatin. Lha kok prihatin? Putune Kanjeng Nabi niku sedo wulan Suro. Kira-kira nek putune Kanjeng Nabi sedo, niku Kanjeng Nabi bungah napa susah? Susah. Ngoten lho. Nek Nabi ku susah, mosok aku tambah bunga-bunga tambah mantu. Ngoten mboten apa jenengan mboten mantu wulan Suro. Bukan karena petung Jawa, mboten karena ngurmati priyatin wulan Suro. Mergo wulan Suro niki putune Kanjeng Nabi sedo. Kanjeng Nabi pas putune sedo niki nggih pun Nabi pun sumare nggih. Pun kundur ten kersane Allah. Tapi kan Nabi pirsa, Pak. Dikandani mangun yo pirsa Nabi niku mboten terbatas Nabi. Yo sedhi ten alam barzakh sedhi. Dan kula yakin wong-wong sing mateni putune Kanjeng Nabi bakal disidang kali Allah. Bakal diadepno kali Kanjeng Nabi. Mbuh muni jawab apa niku? Kok wani-wani mateni putri ana putune Kanjeng Nabi. Sing bagian kedua niki amalan nggih sing saged kita lampahi khususnya tentang tanggal 11 Muharram Asyura nggih. Nek mung hitungan kita sing nek melu kula nggih berarti Kamis malam Jumat sampai Jumat sore saderenge maghrib saderenge suruh nggih. Kamis malam Jumat sampai Jumat sore saderenge suruh. Niki nek saged kali welas niki dilampahi. Nek saged. Nek mboten saged nggih jenengan pinten sing saged ngoten wae. Umpami aku iso kabeh tur iso nglakoni sak wulan utuh bendina teng wulan Suro. Oh, malah sae. Oh, napa mawon sing dilampahi niku? Niki pun didamel nazam kali ulama ben gampang. Fi yaumi Asyura ashrun tattasil bihatnatani wa fadlun nudil sumsallisil Zul'aliman udwa tahil Raksal yatil Akasar tasil Wasi ala ayyat Suratan ikhlasibul al-fantasil ini lang kabeh nukil tarsil wartasil kali tasil ini lang kabeh perkiraan. Nah nek yang Jawa kados kita niki nek ngapal ngenten mungkin rada kangelan. Akhirnya didamel sholawatan. Tur terjemahan pun didamel Jawa bentenan. Nggih kita mau sarang-sarang ngangge sholawatan. Lagune mboten usah sing buanter-buanter kaya sing cah nom-nom kaya Habib Syekh. Yo enak niku tapi lek kangge nom-nom ambek lek kangge sing tuwa-tuwa ambekane rada gak kuat. Ngangge sing biasa mawon, sing santai. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi bulan Suro umat Islam lakonono kautaman cacahe rolas perkara poso salat silaturahim sowan mulana nganggo jala adus lan tilik wong lara
sira bocah yatim sedekah masak enak mayorake keluarga ngetok kuku aja dimudawa-dawa surat Ikhlas kaping 1000 padha diwaca Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi niki nerjemahno sing wau 3 niku ben boten angel-angel sing dilakoni napa mawon 12 sing saged dilampahi ibadah tenggene tanggal 11 Suro setunggal poso tanggal 11 Suro nek saged poso berarti nek kita ngitungi ket mulai Selasa malam Rebu tanggal setunggal berarti kita posoe dina Jumat tanggal 11 Suro niku dawa dina Jumat nek mungguhe sing Selasa malam Rebu lho iki nek mungguhe sing Senin malam Selasa ya berarti dina Kamis tapi nek saged dawuh Kanjeng Nabi nek iso aja nglakoni sedina tok aja tanggal 11 tok ditambahi karo sedina sadurunge namine tasu'a berarti nek monggoe sing Selasa malam Rebu tanggal 1 berarti tanggal 9 kali 10 poso niku Kamis kali Jumat tapi nek sing monggoe tanggal 1 niku Senin malam Selasa berarti poso Tasu'a Asyura niku Rebu kali Kamis monggo pilih jenengan nek iso nggih saulan sura 29 dina apa 30 dina benjing niku dilakoni kabeh malah sae utawa jenengan ngepek sedasa dinten mulai tanggal 1 sampai besok tanggal 11 malah sae terus lampahi salat nomor 2 salat niki bukan salat khusus mboten nggih niki ngatahaken salat sunnah salat qobliyah ba'diyah aja sampai tinggal ijinge salat duha dalune salat tahajud, sholat hajat, sholat taubat, sholat witir, lan itu-itune. Lajeng silaturahim, nyambangi dulur, nampingi kanca, nggih, dijedhet diparani. Nek boten saged diparani nggih ditelepon, ya apa kabare, sehat, kabeh sak keluarga. Silaturahim boten kudu ketemu wong. Nelpon saged, utawa ngirim hadiah nggih saged. Terus sowan ulama, sowan guru. Baik guru jenengan sing sampun teng tasih gesang utawa guru jenengan sing sampun sedo termasuk tiang sepa itu lah termasuk guru kita justru guru kita pertama kan tiang sepa mulangi kita ngadeg mlaku melayu mulangi ngomong mulangi bahkan mungkin bismillah fatihah itu pertama kita diulangi tiang sepa niku nggih penting kita ziarahi kita sabari lajeng nganggo celak. Nah, nganggo celak. Celak niku mboten namung kangge tiyang estri. Celak niku bukan hanya khusus untuk tiyang estri. Tiyang kakung sajane nggih disunahaken celakan. Cuma nek gak kulino ya elek, Pak. Nek gak kulino ya rada lucu ya. Terus siram, nggih, siram. Siram niki ya kaya adus sunah jenengan kabeh Jumatan, Pak. Nggih, sirame saged kapan? Saged bar maghrib. Sing wau Kamis malam Jumat utawa sing Rabu malam Jumat niku siram. Nek iso sadurunge subuh. Diniati, aduse kaya adus Jumatan ya rata. Bisa ya syukur-syukur ngangge kramas niku. Pokoke diratani. Tapi yo nganggo niat adus sura. Nek nganggo bahasa Arab nawaitul husla li hurmati hadza syahri. Nek saged nggih basa Jawa niat adus ngurmati wulan sura. Wis oleh kesunahan. Terus tilik wong lara nggih ngendani wong sakit dene tetanggane kancane dulure sing sakit diendani. Terus salah terus ditungakno. Adhi bil bas, robban nas.
Allahumma antas syafi la shifaa illa shifa'uk isfi maradun shifaan tam la yughadiru saqaman wala. Nek gak iso bahasa Arab yo apa tunggu Jawa wis tak tunjukno muga-muga sehat, muga-muga iso nyambut gawe maneh, iso ibadah maneh, iso jamaah maneh. Ngoten-ngoten mawon. Syukur-syukur yo digawani jeruk. Ojo kecut-kecut, tengen ules. Gawani sing legi nggih. Gawani napa anggur ya kena. Terus ngusap sirah bocah yatim. Nah niki sing paling kata niki ngisap sirah bocah yatim. Karena wulan suro niki dianggap termasuk riyoyone bocah yatim. Bocah yatim ku kathah pikantuk sedekah pas wulan suro karo riyoyo. Nah, ten wulan suro enten kesunahan ngucap sirah bocah yatim. Tapi hati-hati. Nek ngusap sirah niki enten carane. Ngojo diusap-usap ngene, kopiahe penceng kabel. Ngusap ku dielmoni, enten hadise. Nek bocah yatim ngusape niku mulai bundunan ila muqaddami rosi, mengarep teko tengah mengarep iki nek bocah yatim. Nek bocah sing tasih gak ada tiang sepa, gak ada tua lanang, gak ada bapak, ngusape ila muakhori rosi memburi. Ojo diusap-usap penceng kabeh kopi ae masyaallah ngesakne ngekeki 10.000. Usap-usap. Dadi bocah yatim iku sak durung diusap ndi duwe sik. Nek duwe 200.000 500.000 nyoh pen. Oh, nggur 20.000 alah dolit tok ae. Terus sedekah. Nah, sedekahan wulan suro utawa tanggal 11 Muharram khususnya niki sajane umum. Jenengan badhe sedekah napa monggo, duit monggo. Napa niku sembako monggo. Lare-lare niki badhe ajaran baru ditumpasaken sepatu, seragam, buku alat tulis, tas monggo, bebas sajane. Tapi wonten tradisi Jawa namine jenang suro. Nanti pireng duwe enten jenang namine jenang suro. Niku ada tradisi nih saka Nabi Nuh alaihi salam sing wau. Nabi Nuh niku kan teng kapal dangune 6 wulan. Persediaan makan sampun menipis tenggene terakhir. Akhirnya tanggel tenggene sahabat-sahabat, ya napa ana panganan apa? Empun sami menipis, karek sisa-sisa tok. Apa ae dikumpulno, gorene dikumpulno maceme 7. Enek kacang-kacangan pokoke cilik-cilik ngoten. Dikumpulno kali Nabi Nuh didadekno jenang suro. Terus akhirnya didul barokai mukjizate Nabi Nuh sing jenang suro ketokane titik niku iso didum wong sak kapal wareg kabeh. Niku barokai wulan suro, barokah tur mukjizate Nabi Nuh. Kali wong Jawa dilestarekno dadi jenang suro. Lah jenang suro wong Jawa niki napa unik nggih. Enek bahan ingredient khusus nggih. Dadi jenang suro niku jenang abang karo jenang putih. Terus kulupan, terus endor, terus karo ayam kampung. Boten daging malahan, ayam kampung. Terus peyek niki gawe delireng. Nggih, sing lain kuwi. Terus kemudian jangan utawa sayure niku gawe lodeh. Pirsa nggih, gori, ngaran gori. Pokoke jangan lodeh lah. Jangan nek dengan kula jangan lodeh. Sing jangan lodeh niku nek saged isine mboten ninggal 7 macem. Isine jangan lodeh niku. Pun mangke dengan atur dhewe. Ibu-ibu insyaallah pirsa. Terus lajeng nomor 11 niku masak enak mayorake keluarga. Nah, niki kangge bapak-bapak khusus utamane jenengan pirengaken. Tenggene wulan suro, khususe tanggal 11 suro. Niku bapak-bapak, suami-suami disunnahno maringi blonjo rondo akeh. Pireng nggih. Bu nggih. Diomongi garwane. Pak wulan suro nek gak iso sak wulan uta ya khususe tanggal 11 suro
maringi blonjo rondo kathah. Masake rondo penak, aja tau tempe terong, tau tempe terong, tau tempe terong, tau tempe terong. Ya rada diundakno iki ngopo daging ngono. Ngoten nggih. Syukur-syukur malah nek kula kali keluarga kadang-kadang wis khusus tanggal 11 Suro ora usah masak. Ora usah masak. Ayo tuku nang jobo, keren. Dijak nangne wes nang ndi ngono, restoran apa nang ndi ngono. Lumayan bisa. Dijak marung ngono lho, Bu. Mulene jajan martabak. Cocok kabar. Insyaallah seneng iki bisa. Insyaallah. Terus malih niki jenengan pirengan malih. Niki kula pikantuk saking kanca-kanca, mboten langsung saking Mbah Maimun Zubair, tapi saking kanca-kanca. Dawuhe Mbah Maimun Zubair almarhum. Sapa-sapa bojo lanang kok gelem nukokno emas bojone nang wulan Suro tanggal 10, mongko rejekine ra pedhot-pedhot dalam waktu setahun. Jenengan ngandel monggo mboten nggih mboten napa-napa. Terus seneng ibu-ibu. Kandhani Pak, jare Pak Idam. Terus bangun kongkon nukokno emas. Ayo Pak, gelang Pak. Kalung Pak. Ali-ali Pak, monggo. Tukokno 4 kilo lho Pak. Ya wis sak mambune ngoten nggih. Sing paling gampang nomor 11 paling gampang ngetok kuku aja dingu dawa. Ya paling gampang bondo ketok kuku tok niki termasuk kesunahan. Lajeng sing terakhir nggih niku maos surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas niku kaya napa? Qul huwallahu ahad. Niku katahe ping 1000. Katahe ping 1000. Niku mboten sekali lenggah mboten kudu. Nek pengen sekali lenggah nggih monggo mboten napa-napa. Gringingan. Tapi mboten kudu. Jenengan saged nyicil mulai badhe maghrib. Kaya wau lho nek ngombe kula kan Kamis malam Jumat. Maka Kamis malam Jumat badhe maghrib nek saged maos Al-Ikhlas ping 1000. Dicicil ae. 50 se, 100 se ngoten. Mangke nek saged saderenge subuh dimantunaken katahe setunggal nek saged. Nek dereng saged Pak aku jek oleh 400 ya Pak. Aku jek oleh ya wis mboten apa dilajengaken mawon maos e. Bar subuh niku diwaosaken. Mawone sampai sore Jumat. Sampai Jumat sore sadurunge suruh niku nek saged bar 1000. Dadi maos surat Al-Ikhlas setunggal niku nek saged. Nek mboten saged nggih sak saged jenengan. Niki sekali lagi mek hukume amalan sunnah mboten wajib. Sing wajib tetep dilampahi. Terus enten tambahan malih. Iki mboten kula tulis teng mriki, tapi enten soalnya kitabe lintu. Salah satu sing dilampahi teng kene wulan Suro tanggal 11 nggih niku nyepakno toya banyu mawar. Nggih, nyepakno toya mawar. Dadi napa dadi baskom napa-napa ngoten baskom. Toyane terus dibarengi mawar. Terus mawar niku mangke toyane diwaosaken surat Al-Fatihah ping 7. Fatihah ping 7. Semanten-manten toyone niku jenengan damel rawuh. Ampun digrojok, diusapno teng sirah. Terus diusap tenggene man yuhibbu, tenggene wong sing kita tresnani, garwane dijak rawuh, putrane diolesi, putune keluargane diolesi. Insyaallah khasiate teng kitab niku disebutaken insyaallah dalam setahun niku selamat saka penyakit, selamat saka bahaya. Niku faedah. Muga-muga saged kelam pari. Atus sing kita-kita cekap nggih, jelas nggih. Muga saged napa ya subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta